Jamblot jamblot pasar malam buka ini loh. Iya. Goreng ane. Temane apa? Temane nyeblorong. Ya, nyeblorong. Sing dandani sapa? Dandan dhewe lho. Iye ngene iki. Lah oleh sing dakon di kuwi. Wong wong yo. Kayane ngene rasane wong. Pengen bojo. Aja pengen bojo. Rinawangi. Lah iki lho kesetel pacarmu ki lho piye? Gorengan. Pacane ki ora nono koyo. Eh, lha iki lho sedotan barang nek Gusti Allah. Eh, lah iki request-e reneng ngene iki kuduke koyo nyeblorong kan ngene iki. Lah ra duwe ya nang iki ya dinggo ngene wis. Oh, sedotan. Eh, gambare boyo putih ning dhuwur to, Mbak? Ka dhewe nek jalur ka dudu nyeblorong wae. Nyeblorong. Kok nyeleh kalau sepiak bareng. Gedange. Kok tambah lempeng. Gedange.